limbus. Wah, iki lek iso. Kalah ngombe banyu bar mencolot turun kemang. Wes ora banget kok. Ayo bola. Aku mencolot. Iya, mencolot deh. Gus pilih aku mang bar sore mang aku ngaji jelok terus bar ngaji mapan turu. Ngaji ngono aku di sarungmu lho, aku di aku tak pateni nano. Diri lek kok wedi kok. Biasa mau ngono Mas tenanan kok. Ya ya. Nah. Markaban ya Ramadan ya, markaban ya Ramadan kalau ayo Mas Pino, ser. Ayo. Biarkan dia mencolok guys, aku wis penglima aja. Kaya pencabut nyawa, makane pencabut nyawa iki piye? Kok iso pada Saya guys. Saya urang atus kal. Ya. Kip topi mencolot. Ayo Mas Widi, Mas ayo kali 3 guys. Triple guys. Triple guys. Bola rampok bola ayo bola. Mas Lexi, thank you. Andre, Abu Darda. Ini iso gak? Tanganmu lah ra iso ngene. Ra iso aku piye lek iki? Kok ngene iki lho nganggo kilo loro. Yo. Ra iso aku. Mas Fatur, thank you. Simone ya guys kali guys triple. Balekno sandalku rek. Allah sing ngedhe sandal iki nang sapa. Ayo. Bola. Oh, pecah. Kapet. Aku ingin pas awakmu tag aja aku nih. Oh, terima kasih Mas Paijo. Mas Paijo, terima kasih. Macet mau. Mas Lexi. Ngomong apa kemang? Mbah, baru ngomong wes. Kene bus tak rono, rene bus piye lah kok semua kene bus tak rono ae. Thank you Mas Lexi. Mas Fatur. Mas Widi. Mas Lexi ning kono. Kene terus. Nenek ning kono. Nenek kene mawar deh. Tapi orang. Tapi bisa mau Mas Putra sebut mau. Terima kasih Mas Putra mandi. Ingin guys. Ayo Mas Lexi. Kurang dibutuh guys, butuh terus. Guys, please guys, tap kan sing guys, tap. Durat tani telune kono wis pedhot. Ayo. Gua jadi kakak perantin. Ora muni? Apa nih muni? Ngomong apa mang ora muni? Ora burung. Mbok wedeni lek bus nek sawanan lah wis gerang sawan. Diselip guys. Mas Lexi, siapa Mas? Bola selip kan. Bola lah wis. Bola kali 10. Nanti kok. Cah. Pasuruan kok. Iya. Ora sedo mluncat aku. Ayo, ping 5 wae. Ya Allah, Mas saya kok mentol. Siji loro. 3, 4, 5, urung lho. What? Muatan ya jenenge. Kalau ngomong tembok, temboknya rusak kabeh perudan iki waktu kene kok. Ngomong blonok. Tembok belakang. Iya wis padha turu to Mas, marahe lan jene wis jam piro.
Hai Mas Mas Busi Bus kok. adalah bakul pentol. Iya, terakhir aku bakul pentol nih gini. Wani ngambung ora, ngambung apa kowe? Kalah piye? Kalah ngambung pipi wae. Ngambung pipi piye lah kok iso ngambung pipi. Bus teko terakhir orang berarti gue. Ayo, ses. Sas. Ya Allah kalahkan dan ya Allah. Pindah semua sini. Ayo guys, kencengin guys. Kencengin sing kandhe kowe ayo kencengin. Alah turu gedung bus. Lah iki wis turu gedung aku kok. Semangat kakak idola ya. Mas Laksi ini gimana? Semangat Kak, iya semangat. Ayo bola kali 10, kali 10. Ayo kayak yang lain mana ini? Yang lain tuh. Kisah dulu ada mas orang yang mau di koin cah. Kita bahas ora nek kene. Ayo mas Jal. Update. Awas sopo sing Mandi dan jung. sopo sing wis sindiran yang meneh blondrok lho. Nah baik, Prasetyo thank you ayo. Ayo kompak yuk. Kompak yuk, tap sama itu. Yo nek siapa makan bantu tap ya. Mbak Yanti adalah tukang pijet. Apa? Mbak Yanti adalah tukang pijet lho ning komen itu. CEO kira apa gila? CEO PT apa gitu? PT Sonar Wisjaya. Oke. PT PT iki. Iki trono. Thank you, Mas Laksi. Yuk bisa yuk. Kapal kuwi kok Mbak Yanti kon melompat-melompat. Kalah ngambung aspal. Mas Lembu thank you. CEO lagunya ya. Yes. Grup lagunya. Mas Nip thank you Mas Nip. Mas Konco thank you. Thank you ya. Anjing guys. Ayo. Bola. Orang jaluk gede-gede gitu bola wes. Orang baik itu, orang mewakili. Baik, kalau tiga guys. Tapi yuk, berdamai mas, berdamai. Dengan apa yang terjadi. Thank you buatnya. Kami yang gudang, gue yakin lah, betul lebih. Mas Nip, thank you. Mas, siapa yang punya tapi Mas Lexi? Ayo ah. Kali 3. Triple. Tetap dulu. Berhati-hati. Mas Nip. SPM Sego Pecel Mania. Mas Vino kali 3 yuk. Triple. Hitung mundur bus ya. Bus caramu gawen kuplok. Kulo wedi lho. Apa sih doden? Kuti koyo mumuno. Komene Mbak Yanti WCS tok, Bus. Iya, masa ya. Mbak, kompak pulang kok. Thank you Mas Batia. NIP. Aku PT, aku bener lah, aku ini CEO aslinya, tapi PT, pemimpin PT Sonar nih. Bus bakal kodok ya. Gue gak ngantung kalau naik kasus PT, gitu loh, wocok gak bisa diri. Di ora ketok tulisannya PT. Foto apa gue? Bapak. Mamulah gak PT, kata dolmu loh, wocok. Ini pegawai semen kok, nyamar gitu. Kasmu copot, loh.
Rangsang nunggu gue tak copot. Ratu. Ayo tak mencolot aku nembok kalau kok iso. Ngiling ombus, ngiling apa lho. Nyamar jadi tukang suling, yo ora tukang cukup bumi. Cukup boyo. Wakai bus, makanya aku pindah rene mosok yo ora diblok kok. Silakan, silakan men 10 nek wis enggak. Siji, Loro, telu, papat, 5, 5 wae le. 5, 10 kok lanang kok. 6 itu 8, 9 Bendung di 10. Berdua ambrol nih. Temennya sih. Ya piye wong kalah kok malah nemen ngene, Bu. Masuk. Mbak Yanda adalah sekundet. AR Pro lho di. AR Pro apa? AR Pro di. Ya Ampekan sih, kesemera. iki kae lek bengi jare sejak mangan iki bengi. Ile kencok nek wi. Oke, iso ora ngomong begatang yo kabeh. Yo, sapi. Ono jeneng ono. Kalah kok iso. Pusang kota ono. CEO kalah. Makasih ya, Mas. CEO blogger. Blondok ku mau terus. Aku iki ngene janji iku lho. Jare saiki wis dijak mangan yo. Ya kuwi, ya belas kuwi sampe saiki wis ono apa-apa kuwi kok. Iki wis midas lho, Di. Hah? Berapa tak pinjangkul? Ya, ya tak gede kok. Seger. Royanti itu piye? Ayo. Maware genti anu bola-bola wae. Bus blondok tewunan nah lampu dino tak tewu terus blondok kuwi. Guys, stop guys. Tapi kenceng no guys. Ya, cek kok. Apa di dewa? Aku ngono lah ya tadi teh. Oh, guys. Kak Lembu, Kak Andri. Guys. Ayo, Kak Konco, thank you. Ayo. Ayo guys, macam-macam ayo. Ayo, Kak Widi, ayo Kak. Thank you. Kak kali 3 lagi metu Mas Lexi piye lah. Api-api le, kok api-api le nek nang ngono sing iki. Kamu pengen? Sini ikut aku. Mas Budi, thank you. Kak doinya siapa? Ayo firasat. Ayo Mas Lexi kalau Mas kali 3. Gimana ngurung kok Mas Diki lop. Mas Lexi, thank you. Kok doi? Thank you. Apa sih? Fisik Gus yo, bengi iki fisik. Ayo guys, kalian nih guys. Masih thank you. Ayo. Ayo, Mas Nip. Ayo Mas NIP, ayo Mas Topi Mas. Satu Mas. Topi Mas, Topi. Ada. Alah, aku malah medun jan delok wis. Ketok yang meluncat terus iki.
sing ngegip gak diwaca karo mbu sak waca. Terima kasih. Mas Jojo terima kasih. Ini ora ono sing ngegip ngene kok. Anak Dian matamu. Mas Muhammad, ayo Mas Muhammad, Mas Muhammad bantu aku Mas, ayo Mas, ayo Mas Muhammad. Sarungmu tak tuku ning Bu Sojo iki sarung legendaris. Ya thank you. Tapi aku bolong nona, wis bolong dah. Mas Muhammad, Mas Muhammad, ini mau Mas Muhammad. Kasmani, wis turu bapak, aja nyeluk Kasmani lae kok iso. Guys, Dan Joko Bumi tapi Joko Yanti. iya no, iya tepuk tangan. Nyepele ya. Jawab ya ora? Nggih. Jawab. Sampai itu hilang mbak, loro. Kasmani kuwi mertuane kakak idola Yanti. Ya. Kira Kasmani lu Pak Darus turu aja kesepil Kasmani ya gitu. Ayo guys, Mas Muhammad mana yang dicak? Kak Widi thank you kak. Ayo ayo. Ayo cah. Ayo markaban. Cak sak Widi masa kan mencolot ki aku. Cah, topi cah, situ topi cah. Walat kita yo, walat apa? Thank you Kak Nay. Ayo. Thank you Kak Wiji. Colot menang, gua lah mulai. Aku lapar. Menang. Menang. Thank you. Apa mang? Apa sangke aku mang lucu mang apa? Kupu-kupu. Thank you Mas Muhammad. Thank you Mas Muhammad. Ayo. Mul. Siji. Loro. Telu. Papat. 5. 6. Itu. Walu 2 kok 10. Aku kok malah kalah terus iki piye to. Kok yo pen yo. Boleh kan? Tak beku, duit ngejok. Serata wae. Kalau tiba aku, Pak. Apa? Masih sangoni aku dong. Kowe bangsa ngono. KTP identitas tuh agak kecelakaan dulu gitu. Tak ingin kok dulu. La ilaha illallah. Terima kasih Mas Lesi, terima kasih Mas Muhammad. Apa? Oh, ini saya bel. Kok yang Boleh pulang. Yes. Las guys. Kalah terus. Tes. Tidak memperhatikan orang awal. Siapa? Wow. Ora. Tak kayak duit. Piro 30 ya? 30 loro tok kok. Jadi, kok ngeten bus. Join rokokku kadang iki lho sini. Jaluk rokokmu lho. Dua guys. Ayo, yang lain. Halo yang lain. Ngomong kata sebelah, keselnya ngene. Ayo dong Mas Lexi. Gantian ngono lho. Seleksi di sini aja gantian no. Ayo.
sarai babulan bareng gini. Ayo, tap bro, tap. Five. Rokok mulai tuku nendi, mbok. Aku duwe uang ngene mana kok. Guys. Bus kalah kon ngaji. Wisone markaban tok. Pokoknya markaban bus ya. Markaban ya Ramadan ya. Markaban. Tapi pokoknya sama tayo guys. Oh, Mas Lexi ngaleron. Mas Roni, terima kasih Mas Roni. Bola, ayo. Ayo guys, kalian tiga. Triple ya, mari Ayo, rale copi lalah, neleh. Bola. Bola Anda. Terima kasih. Andri, thank you Andri. Ayo Andri, come on. Aduh, ayo guys. Triple guys, ayo guys. Mas Jojo. Konco, Mas Lembu, Mas Andri. Kacamata ora yang ora tau oleh kacamata sore iki. Masalah waktu belas ya. Bal, kok isine, Dok? Oh, Balang. Mas Lexi, terima kasih. makasih. Allah bagus. Salah sebut ya lah. Thank you Mas. Satu lagi Mas Muhammad. Satu lagi Mas Muhammad. Mas Muhammad. Satu lagi Mas. Aduh, 4 detik masalah Mas. Bola kalah ya. Ses, bola. Alhamdulillah, Terima kasih Mas Yaki. Mas Lexi, terima kasih. Mas No. Di Mas Nono. Mas No. Terima kasih Mas Lexi. Mas No, terima kasih. Lexi, Mas Tiar, makasih. Ini terus ini Mas Lexi do, Mas Batiar do. Ya mangan lu. Romi le. Roni lo. Witi watu. Mas Udi, Mas Roni, ayo. Bola ya Mas Roni, bola. Bola kalau udah sih. Balik. Koyonya apa balik? Bale. Karena 1 menit cah. Ayo. Balik. Terima kasih. Ayo Mas. Terima kasih Mas Yaki. Kakas. Terima kasih yang udah subscribe. Sekolah aku. Mas Batiar. Sama. Manchester karo Semit ya nanti, nak Semit. Pokoknya semit orang semit. Mas Mus, terima kasih Mas Mus. Mas, musik kono sing mau kabeh. Aku ngene. Boya. Yo, julot ayo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bolot. Ayo. Yo, julot. Cici Rit ya kalau. muatan. Nanti lek kalah jengkel Gus ya. Aku lek kalah. Odo ae, mbus wi nek kalah ya jengkel. Aku malah seneng yang kalah. Lah yo wis kalahno guys, ngono yo, malah seneng nek kalah yo. Ayo pindah ke kalah ini sama seneng kok. Mas Batiar ngalah kabeh, ra ngalah kok. Jotos iki aku metu. Ada 3, 4, 5. Bulan.